lengeng griya mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang lelena tanpa kene yen tan tulus mengkusang Dyah Utama Nalendra Muda suwe aku mengelamun to ket mau. Lah iya. Aku ket mau ki ngenteni kowe nang kene iki kira-kira ya 15 jam lho, Gok. Wah. 15 menit kok 15 jam dah suwene nganti nglumut aku. Lah iya. Suwe tak enteni kok ora njur omong-omong ki jancane neng apa sing mbok pikir ki apa? Apa kowe kangen bojomu? Kayak suwe ra melu. Kowe iki aja dipanyokro bawa sing ora-ora. Njogo perasaan kowe iki lho. Wis nyatane iki. Wong ki beda-beda Kak. Lah iya mergo ora padha to. Lah iya. Arang semetu kabeh. Kan aku ya wis omong. Lah iya. Ora janjane ning apa kowe iki ket mau kok ngejak aku supaya tengok-tengok eneng kene iki wigatine apa bareng aku melu kowe manut kowe kok kowe malah gur kendel wae kowe ming ngelamun ming nyawang usuk kuwi sing tak pikir apa wis ta ora usah suwe-suwe nek ngelamun ki kok ndak kang selupan ora prayoga kedadeane yo lah iki ngene lung kepiye telung bengi wingi iki telung bengi kepungkur kepiye delo-delo watuk ta Gok kowe iki Gok oh ora apa-apa monggo aku ngrasake sumuk kaya watuk wae nang gulu rasane gatel wae ya wis stokno wae kok ora jeleh dhewe watuke lah iya nganti memeng Gok lah iya mongko ya nek ora ngene iki ya ora masalah lho kanane kok ngene iki ra ya beda ya terus ya dadine kepiye ngono lah iya telung bengi kepungkur telung bengi kempek kepungkur kowe ngimpi apa telung bengi kepungkur aku ngimpi Semar ngapa Semar ya kene apa kowe kangen Semar ya nek anu ya kek rono lah ning kek kepiye wong awake dhewe iki ming wong kere kek kok ora iso tuku tiket apa kapal mongko papane awake dhewe karo papane Semar ki beda adoh Semar ning tanah Jawa awake dhewe iki ning tanah seberang wis beda pulau lah iya wis kolang-kalingan segara wis angel ora sebene aksese lah iya lah ning yo gek njur kepiye masa ya Semar ning apa-apa kok sik durung rampung tuku cerita kepiye Semar ngapa jroning pangimpenmu jroning impenku kuwi Semar ki dadi manten iya monggo kowe ngerti dhewe akeh para sepuh ngendikake nek ngimpekke wong dadi manten ki bakal cepak patine lah monggo aku
Nyawang Semar jroning impenku kuwi Semar ora ana temanten putrine, ora ana manten wedoke, ateges Semar bakal dijongko patine dening wong liya. Aduh, ya iki aku melu melang-melang atiku ya. Pokoke awake dhewe wis ora sah suwe-suwe gek ngelangi wae. Ning ngelangi ya piye sing iso ngelangi meng aku, kowe paling meng kerem kegawa ombak. Iku wong tapuk sendal cangkemmu. Ya ora anjur anarkis ngono kuwi to. Karepe sapa-sapa arep ditapuk nganggo sendal. Lah kowe iku wong aja ngocaya ngono kuwi. Lah mulu aku ora weruh. Aku kok ngerti kok Semar ki bareng dadi manten, kok Semar ki sajak digendong karo wong bagus. Kenal kowe? Ora. Waduh, sapa ya? Lah mbuh aku dhewe ya ora ngerti. Wis pokoke beda. Aku Nyawang Semar kuwi iki prasasat kadidene Semar ki kaya noleh aku karo mesem kuwi kaya nyumurupi aku sing eri dhewe lho. Mula kepiye wae aku ki nek kepengin sowan Hyang Karang Kadempel ning mergo kahanan ora iso gek lung. Lah nuwun. Lah ya wis kepiye meneh wong Semar ki adoh karo awake dhewe kahanane kok. Lah iya. Lah nuwun. Lho, kae sapa lho? Lah mbuh. Waduh, kancane pecah lho. Waduh. Gek sapa ya kae? Kok yahene kok mecahi kaca. Engko gek klitreh. Hati-hati lulung aja langsung dibuka. Watame. Lho. Kok ngerti karapanku ya kae sapa? Kok gek rentenir biasane. Sudane. Kowe lali urung ngangsur ta kowe ngerti aku. Ha. Ngangsur sik. Wis tak angsur mau sore iki senengane kok ora. Watagak. Wah. Watami. Wagimen. Maryanto. Jati bukan lawange. Wah iki kanane ketiwasan ribut. Wah jane iki dikancing bareng kok kancingan lho. Sapa to kae iki? Sak anake jeneng wong kok disebut kabeh. Wah. Wataka iki aku anakmu. Kok sik kok kaya suarane Bagong. Kaya iya. Ning arep ngapa ya masa ya arep golek utangan. Golek utangan matamu kuwi. Wah keras iki, keras wae yahene padha ora. Iki bukaan aku arep matur wigati tenan iki senengane ora. Iki bukaan. Ya tak bukake wis ora. Wis gak rene gak disrepoki lasem gak dibuka kaya ngene iki ora. Suram diwangkara kengken wirmangsa kang layun watanira layu kumel kucem ora raup Iki ngopo? jan wae ketiwasan. Lho kowe ngopo kok saiki sandanganmu kaya ngono suwi ra pethuk? Iki modern. Ajigore
Dongene isih ning usum watuk barang. Ha ya wis tak kira nek pengen ning tlatah Sabrang tok gelo iki mbilung nyintrit angka 11 Gundulmu. Ya ning kesunyatane kaya ngono. Iya ning rasah diomongke. Wah iki ngene wis blaka suta slak watuk-watuk. Ngerti apa? Kepiye? Semar ki digawa nang kayangan karo Bathara Guru. Sepisan saurunge aku duwe kekayuan. Aku kepengin bangun desa, lah ijole nyawa ki Semar. Nggonku bangun desa ki kudu nganggo syarat srana ya kuwi wujude pelem bertangga jiwa. Utah kene ajar kowe. Wah, iki kepiye kanane kaya ngene iki? Aku bakal entuk wujude pelemper tangga jiwa waton sing dadi jol nyawane bapak. Lah njur bapakmu saiki? Bapak saiki digawa nang kayangan karo Bathara Guru. Wes aku ora ngerti kananku kudu kepiye. Aku bingung tumuli mlayu rene wong welat dalan. Aduh. Long impenku numusi. Waduh, pirang nomeran kuwi? Pirang nomeran gundulmu? Padake ngimpi nomor ngimpiku Semar dadi manten. Waduh, ya kepiye ta? Semar digawa Manikmaya nang kayangan arep dikapake. Arep dicemplungke nang kawah Candra Dimuka. Nek wis engko Semar mati aku diwarpeni wujude pelemper tangga jiwa. Wah, iki aku bingung tenan. Wis ora usah kuwatir, lah ning aku kepiye? Nah aku sing munggah ning kayangan wekasan aku ngamuk ning kayangan ora prayoga kedadiane mergo aku wis sumpah karo awakku dhewe nek aku ora bakal munggah meneh ning kayangan Suralaya. Wah, wong tua kaya goblok. Mangerti urip ning kayangan wae to lho. Lah wis kudrating Gusti pepesdane Gusti aku kudu dadi kaya ngene. Lah ning kepiye wong siriantas gegayuhanku ki men watagok. Sing munggah ning kayangan ngamuk njaluk baline bapak karo gareng karo Petruk. Lah nek ngono kuwi jenenge kowe ora mbudidaya. Lah budidaya piye wong aku wong ora ngerti carane munggah ning kayangan Suralaya kaya lah kathekane. Wah kok senengane kaya ngono ki lho nek wong agek sedih ora rambut dipathak sisan to. Waduh, Lung. Piye ya? Ora lah kathekane. Rasa kesuwan iki Semar modar. Wah, iki kudu secepatnya. Waduh, iki kudu mikir tenan iki, Lung. Kowe ndek pemanggi apa? Saiki ngene wae. Aku ndek ide. Idemu? Bagong didandani wong sing kulina munggah ning kayangan. Sapa? Raden Janaka. Wis ta, wis kek percaya wae. Engko ora enek sing ngerti nek kuwi asline Bagong. Apa ya ngono? Wis ditandani dadi Raden Janaka, mergo Raden Janaka iki sing menang mlebu metu munggah medhun ning kayangan Suralaya. Lem-lem berjiwat boyo merat boyo ingsun boyo darat. Waedan wae urung tak dadekke barang kok wis ra. Aku bakal dadi Arjuna wae. Lah iya. Mergo Raden Arjuna ki sing menang mlebu metu kayuwangan. Siap wis. Kesuwen wis carane ngono kae wis umum wis ngerti kabeh. Iya. Wis gara. Tan samar pamoring sukma, sukma sinukmaya. Sinukmaya minahya ing asepi. Sikro masing asumun sang Lurah Togok, Yugrah Catuguru.
nalika semanten munjuk atur ngawan kesaning dat kamul wingdat nyipta Kilurah Bagong dados Kilurah Janaka kocaping sak mangke gandeng Kilurah Togok menika pono kawan ingkang ketrima mung dadi sedyane sak sedyane ana sak ciptane dadi ical wujuding Kilurah Bagong wonten wujud satria bagus ing Madukara nggih risang Raden Harjuna. Ngene iki ora bakal kapanguran sapa-sapa. Tur dewa-dewa ora ngerti nek kowe iki asline Bagong. Aku wis dadi Janaka to? Wis. Wah, lah kleru ngono ku. Ana Janaka kok ya Werkudara. Weh, lali ora. Lagi iki Bagong nyuwara anu Janaka nyuwara Werkudara. Ora sak geleme dhewe ning ati-ati lho Gok. Nggih. Iki nek njur dirubah wujude kaya ngono terus nggo golek cewek biasane. Ora entuk kuwi tak watesi minggu nek ro cewek. Ora iso. Arep kepiye wae wis tak watesi wis ana walere. Siap. Lah iya. Dadi arep nggawa cewek sepiro kae nek ora iso. Genah kuwi lha genah wis nek walate dhewe wis to wis nyantya wae iki engko arep ngarat wedoan pira wae ora bakal ngene tenan ta kuwi tenan wis aku ora tau ngapusi aku bagus lem-lemer jiwat boyo merat rada diunggahke sithik lem berjiwan boyo menat nah semene iki 6 larasane agiki nang Janaka Watu lem berjiwat boyo merat boyo ingsun sen remet dadi ndika cahayu anu cahayu garwaning pun kakang siat di cah anu cah ayu manutusun pundhut garwa ndak rewangi samudra marang keluarga garwa lan peputra cahayu lewat ginjang alis muku tak kekir najan wis serius waku isih mampu ngladeni sliramu mongko kowe bocah kulo wis gek kono cakepan sesideman malah diapalke ora wiladala bilung iya esprek wotoge utawa togok nun lingguh ngisor kowe kuwalat inggih wis taken dawuh Ndara wonten paring timbalan napa aku arep menyang Kayuwangan Suralaya lajeng teng pundi arep turut mbabar sarisik lho lekas ta wis santai wae wong ora iso santai wae iki ora bakal sukses nek wong wis tak waleri wong wis tak batesi arep ngono ora bakal aku arep jelajah dhisik ora arep golek-golek kepiye-kepiye Semar ben mudhar ora masalah
Ora kena nek kaya ngono wicarane. Gawen butamap. Dalane tutupen kabeh. Yo wis engko gampang wis anggere ora ngono. Anggere ora iso wis aman. Lah bingung le arep ngayahi kepiye kaya. Togok Ndon Drawuh wis aku njaluk pamit. Togok piye anu wonten dawuh. Kae jamu apik nggih Den. Lah pripun aku seneng kae tak jilihe. Arep tak gadhik tak nggo sangu nyang kayangan Togok. Kayangan apa kayangan? Kae mau. Wis ora usah suwe-suwe aku njaluk pamit budal menyang kayangan Togok. Nanda tuntada tak tunggentung duda orang hati-hati rocah kae grentek barang-barangmu. Lah iya. Kaki apa-apa melikan kok. Lah iya. Malingan kae. Lah iya. Tahu aku dhisik ngomong pas cilik. Kepiye? Kae tak takoni dhisik nek arep mlepas arep mlebu kuliah, sok kowe nek mlebu kuliah, sesuk nek mlebu arep njipuk apa ngono ta. Ya sakanane kono bareng ngono malah tekan polsek. Lembarangan kuwi jebule njupuk komputer. Lah tak kuwi njupuk komputer wae aku ngono lan njupuk komputer tenan tak jelaske komputer ki jurusane ora kok barang. Ya tekan polsek kowe. Ngertine tangga teparo ki wah ponakane mbilung kejos dadi polisi mongko dadi tahanan ning polsek. Lah iya. Lah iya. Diomongi kok ngeyel. Lah iya. Lah iya. Wis kae kepiye kae? Wis ora satitutke wis sak polah-polahe wae engko nek apa-apane karo awake dhewe men ditandangi dhewe. Lah iya wis. Wis ora masalah. Yo wedangan yo. Yo wis piye? Iki guluku ngarang iki. Dewe-dewe wae. Yo. Kocap kacarita nalika semanten anenggih risang bagus Raden Arjuna ingkang kedadosan saking Lurah Bagong sigra ngalamun ing cipta menggalih babagan ingkang rama anenggih Lurah Semar Badranaya kados pundi to kawontenanipun wekasan tumiyom saking Dirgantara mboten ngertos sangkan paraning bilai anenggih Sang Hyang Bathara Menang ingkang sekawit mlebet wonten anggening Sang Bagus Raden Arjuna ingkang kedadosan saking Lurah Bagong dadosaken sekti kalintang jayaning perang Sang Raden Arjuna ingkang kedadosan saking Lurah Bagong kula wau. Jiwat boyo merat boyo ingsun remet dadi watu item. Wah.
Wong ilahing sekaring bauna langgeng wiladalah. Aja takon dosa diuran nuduki ana ngendi jenenge Kakang Semar Budraya. Aja takon dosa. Arep-arep gawe suling ora iso, kaya bakul TikTok. Ora sida mengguyu. Wiladalah ya Bathara dus Bathara Guru ramenehke Kakang Budraya karo aku ditakon dosa engkuk boyokmu masyad bro untir mbayarmu keparan. Tu tak jelas. Gantung gantung, tudung. Wes apa perlune wae wis ora. Mastu nama Sidam sekaring bawono. Kakang Semar Badranaya, Kakang Ismaya. Piye Guru? Rada sawetara kowe ngejak aku nganti aku ning Kayowangan Suralaya jare aku arep langsung mok tujokake menyang Kawah Candra Dimuka. Lah nyatane kok iki malah ning Bale Mardi Kundra Manik. Wis suwe banget aku ora tau sowan mrene, aku ora tau munggah ning Kahyangan. Lah kok kanane saiki wis beda timen Manikmaya. Inggih Kakang pamujinipun Kakang Ismaya sakmangke gandeng sedaya menika krana pangreka daya kula Kakang. Ya apik. Kepiye? Lah mara gage, lah nek kowe arep nyernakke aku men supaya Bagong iso kelakon anggone bangun desa ora usah suwe-suwe mara gage Manikmaya. Aku lan anak-anakku iki cemplungna menyang Kawah Candra Dimuka. Ya ora usah mikir ringa-ringa nek pancen kuwi sing dadi karepanmu Bathara Guru. Kakang Semar, piye? Destun temene ngatasé kula menika rayi paduka. Werda panjenengan tinimbang kula. Teka kok kula nggadahi panyokra bawa lan kula nggadahi pakarti ingkang kados mekaten. Mboten wantun ning atasipun kula menika sakmangke adi kok arep gawe sarana patine kakangne menika sakmangke mboten badhe parayogi kedadosanipun. Mila Kakang sareng kula pitung kula gelar kula gulung sakmangke pakarti kula ingkang kados mekaten menika kula mboten sak trepipun menawi kula pisungsungaken lan kula tamaken
dumateng Kakang Semar Badranaya. Lansur kepiye? Mila kang saking mekaten Kakang. Gandeng kula sampun rumaosi sampun mangertos gegayuhanipun Bagong menika luhur gegayuhanipun Bagong menika sae. Sak mangke jengandika mboten siyos kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Nanging sak mangke kula nedya nyawisaken wujudipun Pelemper Tangga Jiwa dumateng Paduka Kakang Semar Badranaya supados panjenengan andhahar wujudipun Pelemper Tangga Jiwa menika Kakang gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung apa pancen kuwi tenan? Inggih Kakang lahir batos. Ladalah syukur nek kowe wis malik pikiranmu, nek kowe wis isa sadar, kowe wis isa emut. Aku melu seneng Manikmaya. Inggih. Mboten sah kesuwen Kakang, mboten sah dangu-dangu. Tumili sak mangke Indra wonten timbalan Rumangulun. Margage cawisna wujuding Pelemper Tangga Jiwa supaya dina iki uga didhahar dening Kakang Semar Badranaya nala gareng apa dene Petruk Kanthong Bolong nuwun ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan kula. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung separan kadul wukir moyak mayik saking tias baliwur. Iki apa wujude Pelemper Tangga Jiwa? Inggih Kakang, panci kepara saestu menika Pelemper Tangga Jiwa. Agi pisan iki weruh pelem sing bentuke bunder dhuwure enek ikine melenik kaya ngono marahe unik ya Pak. Iya to Le. Tumuli sak mangke Kakang kula indahar wujudipun Pelemper Tangga Jiwa menika mareka den mrayitna semurire eka balik ucapan nalika semanten Sang Lurah Semar Badranaya ingkang ngarsa ndahar wujudipun Pelemper Tangga Jiwa Ki Lurah Gareng semanten ugi Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong semanten ugi datan mangertos lampan kados pundi sejatosipun wujudipun Pelemper Tangga Jiwa menika. Ketiga punakawan kala wau mboten mangertosi bilih Pelemper Tangga Jiwa menika sampun dipun maringi racun dening Sang Hyang Manikmaya. Bekasan dipun dahar dening Lurah Semar Badranaya nglumpruk tanpa daya boten emut Purwadasena Ki Lurah Semar Badranaya kula. Waduh. Wong Mas Tunu Sidam Sekaring Bawono Indra wonten timbalan.
Mboya usah suwe-suwe mara gage. Papakno Kakang Semar nala gareng Padine Petra ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Inggih ngestaken dawuh Rama. Sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasra panting kaing mungsa lem-lem verjiwat boyo merat boyo ingsun boyo darat amuk Suramrata jaya marata mrat pukulun Brara Guru Kulenggeng putra Kulenggeng putring Madukesma pun Raden jangan nangka pukulun Mas Nomo Sidam Sekaring Bawana Arjuna wigati apa kita sowan marang Panjenengan ulun pukulun estunipun nuruti dhateng krantekipun manah kula menika kangen kalian Kakang Budraya kabar ingkang kula tampi Kakang Budraya dipun boyong wonten ing Kayiwangan Surabaya menapa menika panci ember wajan pancen kepara saestu pukulun iya pancen dasar kepara nyata pancen kaya mangkono Kakang Semar ulun boyo ngono ing Kayiwangan sakmenika mapan wonten ing pundi Kakang Semar ulun papanake ana ing sak pinggiring kawah Candra Dimuka iblis lanat Kakang Semar mapan wonten ing pundi Kakang Semar ulun papanake ana ing sak pinggiring kawah Candra Dimuka karo gareng karo Petruk aduh pukulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing sak pinggiring ringrut kemawon supados sak mangke dipun tabrak truk tumuli mbledhet kewandhanipun Kakang Semar Badranaya kalian gareng kalian Petruk ana wigati apa kita mrepeki kelawan panjenengan ulun pukulun mungkin dados ning kawuningan sak mangke kula suwun Kakang Semar Badranaya supados wangsul wonten ngastanipun ingkang abdipun jangan nangka satruing Madukesma pukulun manawi jengandika mboten maringaken Kakang Semar Badranaya kula ingkang boten trimah rawe-rawe kembang rawe kula ingkang boten trimah rawe-rawe rantas malang-malang putung Mas Nomo Sidam Sekaring Bawana Arjuna wonten pringet dawuh timbalan waduku iwanget dipikulun ibung mringgondani sak temene Kakang Semar wis duweni kaluputan wajibe ulun pidana ulun mapanake ana ing kawah Candra Dimuka goncang kancing langit klap-klap katem kencang lis-lisang mawe kendrung sabaran ketulu kirmoyak-moyak saking tias baliwur aduh pukulun kenging menapa jengandika tega sekali teganya dikau aduh pukulun menawi jengandika mboten
maringaken Kakang Semar putrane dumateng Kang Abdi Madukisma rawe-rawe rantas malang-malang putung kula osak asik kayiwangan Suralaya guntur geni guntur angin sirna Arjuna menika menapa kula nyuwun Kakang Semar kok malah diparingi kembang api mboten ngeman kagem taun baluh wah Mas tu nemu sidam sekaring bawono Arjuna aja kaya mangkur kang dadi pangarti kita kayiwangan iki papan sing kebak wewaler kajengipun kula mboten ngurus kula mboten wedi ingkang baken sak mangke menawi jengan dikiwangat dibukulun manik moyo mboten maringaken Kakang Semar Badranaya rawe-rawe rantas malang-malang putung panjenengan ingkang badhe kula obong kula cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka sak mangke jengan dika menawi mboten maringaken Kakang Semar Badranaya sak mangke kula ingkang wantun kelawan panjenengan pun kula sumbari amuk sura mrata jaya mrata panjenengan badhe kados pundi panjenengan sak mangke mboten badhe kuwawaken menawi nampi daya kemandiripun ingkang abdi pun jangan nongko kula Tung tak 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 Kresna sinayang manglung mentonaken triwe kramanira kang kumitir aneng asta ing Werkudara nggih kowe ngerti apa ora Kakang Semar kok wis ana 3 dina iki ora sowan menyang Praja Ngamarta ninggal marang kewajiban ora weruh wah aku ora weruh lho kena ngopo ya mbuh si Adi kok nyauri ora weruh mbah mbuh Koko Prabu Arjuna piye sak mangke menika dereng dangu Kakang Mas ngendika kalih kula bilih Kakang Mas Werkudara menika kebelet ngising wah rasa diomongke caidan aduh Kakang Mas nyun mangapunten oh ya wis ora arep ganggu aku ngerti aku nek wong krasa kuwi can rasane abot tenan Yayi iya wong kowe iki serwani dadak ngecek yo ora ngecek yo ora ngecek ya dia ora ngecek iki yo ngono diomongi gayel rasah diomong-omongke sakit mau yo mengro aku mbuh aku nesu lho kosek kae kaya Iwang Bikulun manik moyo to kae
nama Sidam Sekaring Bawana. Kresna, inggih ulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun nata Ndrawati tadah wadana. Iya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun. Ya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Inggih kula pundi jimat. Guru kakekku aku ngaturake basaku katuru. Lho cepet banget le omong. Ora kuat. Kir. Yo sing cetha to yo. Wah, guru kakekku aku ngaturake basaku katuru. Ya Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana. Wah, gegem dadekake jimat. Paripe dajanono ingkang santosan. Wah. Jlambrong. Apa? Pukulun maneh waya rene, guru kakekku rene, mbakeke. Mbah. Distun temen Arjuna. Ning atase kita ngobrak-abrik kayiwangan teka ulun merpegi rene. Kita wis mapan ana ing kene mongko kanthi pawakan ingkang nyingkur kelawan panjenengan ulun. Lho, mengke riyen ulun. Arjuna ngrusak kayangan kados pundi? Kae sawangen dhewe ana ing kayiwangan Suralaya. Ana Janaka sing ngobrak-abrik kayiwangan Suralaya nganti panjenengan ulun keplayu mrene. Wiladalah Janaka. Ayo margake ulun kanthi kita bakal ulun paringi pidana merga pakartita ingkang wis wani ngrusak kayangan iblis lanang. Suram diwangkara kingken lir manguswa kang layun denya ilang memanise wadane layu komal kocam rahnya maradandi aduh Bapak Semar Kakang Semar Mbudraya. Wah, jan wis apa kok kaya ngene timun kahananmu. Wah. Monggo kowe isih utang aku. Ngurungake mbok saur wah jan wis ora apa-apa. Tak suwunke karo sing gawe urip. Muga-muga mandya sing dadi ucape satring maduke semua. Bapak gareng karo Petruk Waloya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya, mandi ucape iki Lurah Bagong. Mboten mangling niki kaya Ndara Janaka. Lam-lam rejiwet boyo merat boyo ingsun boyo darat. Iya Kakang Semang. Nggih, Den. Lah kok jenengan teng mriki?
Kakang mangerti yo. Aku ingkang nyelametke kelawan angganing Kakang Badraya karo Nala Gareng karo Pedro. Kowe utang budi karo aku karo kowe utang 350 karo aku. Ayo matur nuwun. Nggih matur sembah nuwun Den. Iya. Nala Gareng nek kowe ora matur nuwun karo aku matamu kira kabeh. Lampun kera niki. Oh iya sikilmu sing siji ya becik ngempun. Matur sembah nuwun nggih Den. Iya. Tiba sepadha-padha. Pedro nun kira matur nuwun aku. Nggih Den matur nuwun lho engko sik ya. Ndara Janaka kok ya watuk ya. Iya. Iya. Monggo sak negara Ngamarta ki sing watuk ki mung keluargane awake dhewe. Mbok dole aku dhewe ya ora ngerti lakone. Iya. Njur sakniki kula kedah pripun? Pukulan manik moyo keplayu mergo saka pangrikut dayaku. Yen tojo aku sing nyelametke karo Kakang Semar Badraya karo Nala Jaya Tukulun. Nala Jaya Tungkul. Nala Gareng wis ngoten mawon Den. Iya. Karo Nala Gareng ora bakal kowe Waloya Nirmala temah jati temah Waloya nglipar Kakang. Nggih matur sembah nuwun Den. Iya. Kok sik truk kaya ora yakin aku. Ngomong suarane klerak-klerek kaya ngono Ndara Janaka kok suarane klerak-klerek. Iya. Pilek ya ora mungkin Ndara Janaka arep pilek, arep flu, batuk dan demam suarane tetep ora bakal rubah. Aku curiga, ngarani aku Nala Jaya Tukulun kuwi. Wong sing ngarani aku Nala Jaya Tukulun kuwi mung Bagong. Sik tak telitine ra. Ngene ora Mbah. Sarunge mambu pertamak. Dalang-dalang dhisik iki sarunge mambu bensin kok mambu pertamak. Modern kaya. Mongko sing sok kulaan bensin ki ming Lah iya ta? Lah iya, iki gempa apa ya? Kok ber ning kuping. Wah jebul laron mabur. Lah iya. Pak, niku janjane ming apa ya? Diamange kok diambu sarunge ra. Sing ngarani kula Nala Jaya Tukulun niku nggih ming kok. Senengane ora. Kaya oleh sandangan kok ngono kuwi saka ngendi? Sandangan apa Kakang kok kowe ora busa karo aku? Kowe tak saduk tak gajul wetengmu. Ndara Janaka niku sayang kalih kula mboten tau ngeplak kula pisan mawon. Ayo salin. Cah edan ora. Entuk sandangan kok ngendi? Salin ora. Aduh, Rama ana malih. Ajan nganti bingung aku. Bingung lah apa? Kowe kok dadi Janaka bareng bot-bote jomblo. Karepe iki ya men oleh cewek malah ra iso wis di sebdaro togok asem. Angel dadi anu kaya ngene. Nek ora dianu tenan ya wis ora. Cah edan kowe iki senengane tok sok tok nggo sewiyah-wiyah ngono kuwi ora kena. Ngono kuwi ra kena. Wis tak slametke men. Iya matur nuwun. Matur nuwun lho Gong, wis nylametke karo awake dhewe. Lah iya, aja aku. Aja aku ora kowe modar ning kene kowe wong telu. Lah iya. Aku matur nuwun Gong. Wis percaya nek kowe bojomu ayu to. Hus. Ayo aku ora usah digalap ora. Wis iki ngene, kepiye iki kahanane Kayangan Suralaya komplang. Dadi men kaya iki mesti wae pukulan Bathara Guru kuwi medhon ning jagat laporan karo Ndara Janaka sing asli. Terus bapak tetep dadi ajudanku.
Aku dadi juraganmu. Ya wis aku manut sing dadi karepmu wae to. Wis, ayo lunga saka kene. Panas kuwi Kawah Candra. Kakang Semar, wonten dawuh Dara. Iki kok teko aku ngedhep kaca pengolin kaya ngene. Kaca pengilon. Iya Kakang. Arjuna arep ngombe Kakang. Ndara Janaka niku nggih watuk. Aku ya menungsa Kakang. Menungsa ora tatanan kae sapa membo-membo madha-madha rupa karo Janaka. Kowe sing madha-madha rupa karo aku. Ayo, apa kowe iso? Aku ora iso. Wela dalah keparat edan. Ora iki kok iki dadiane Janaka loro. Iki kepiye to critane iki? Koko Prabu Kresna, kula menika ingkang rayeng Madukara. Ampun pitados kula menika ingkang saestu. Ampun pitados kula menika ingkang saestu. Engko seto iki malah bingunge kaya ngene iki kan. Mas Rama Sidam Skaring Bawana Arjuna kula ndangu kelawan Arjuna ingkang iki inggih wonten maring ngedhek Kakang Semar aku watuk tenan Kakang. Nggih mpun ngatos-atos Kakang Ismaya. Piye menika kok wonten Arjuna? Lah iki lho sing nyelametke karo aku. Aku wis ngerti nek janjane kowe iki gawe srana patiku. Mlemper tangga jiwa mbok weki racun. Tumuli aku gareng karo Petruk tok gawa ning pinggir Kawah Candra Dimuka. Ya iki sejatine sing nyelametke Semar gareng karo Petruk Manikmaya. Aduh pukulun sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi pun Manikmaya tadah wadana
Mas Rama Sidam Skaring bawana manik moyo ya. Mergo pakarti kita ingkang kaya mangkono kuwi gawe ulun mboyan narimakake lelakon kita. Sak temene ingkang paring sasmita yen to Bagong anggone kepengin mbangun desa lan butuhake syarat srana ya kuwi wujude pelem mertangga jiwa kuwi pandheran ulun. Nanging kena ngapa kita mboyan ayugyane lan mboya maringake wujude pelem mertangga jiwa kelawan Bagong. Mangertiya Janaka iki kedadian saka Bagong sing disebut dening Catu Guru Yositejamaya. Tumuli ulun mlebu ngangganing Arjuna kang kedadian saka Bagong iki. Wekasan ngamuk ning kayiwangan kang wigati ngemutake kelawan jeneng kita Manikmaya. Mula kang saka kuwi yen kita duweni pakarti kang kaya mangkono mulun mboyan narimakake. Lan kita bakal nampa pidana saka panjenengan ulun. Aduh nyuwun pangapunten ulun. Pukulun. Iya Bagong ana apa? Panjenengan kula wau kejengkeng. Kowe iki senengane ya kaya ngono. Kasunyatane ngono Kakang. Iya mergo pundak kita lunyu inggih menika sengaja kula lumuri oli. Mergi kula sampun mangertos mawiji ngandika menika sumusup wonten angganipun ingkang abdi pun jangan angka. Wis sak mangke panjenengan kegeblak Mas Rama Sidam Skaring bawana. Kelewati men kang dadi pakarti kita nyuwun pangapunten nggih Bukulun. Yo mboya dadi ngopo mergo pancen iki mau mung geculan kita inggih kita kuwi titah ingkang laduk wani kurang geduguk kesinggihan mekater. Nyuwun pangapunten Bukulun. Mula gage paringna wujuding pelem pertangga jiwa ingkang saknyatane karo Lurah Bagong iki supaya endang dinggo syarat srana anggone bakal bangun desa inggih nedya kula cawisaken Bukulun. Wis mboya usah suwe-suwe ulun kondur makayangan. Caedan iki malah ngomong menika menapa Bukulun? Bagong wonten Bagong sinten wonten ing mriki mboten wonten Bagong. Wontenipun kula ingkang putra satring Madukisma ingkang wayah pun jangan nangka. Bukulun Arjuna kepiye? Kula aturi sumingkir mriki kula panahe ndrase. Mengko dhisik mengko kita getun yen to wis kebacut manah sing ndase Arjuna ingkang iki inggih. Sabar sik to engko iki getun. Nek kelakon tok panah ndase engko mati engko malah getun kowe ora nek sing ngetutke mung wong telu. Lah sinten to Prabu? Kowe iki ora ngrungokke ket mau diomongi kok. Mboten kula tilem. Ngimpi penak saestu. Wah. Ayo. Sak geleme dhewe Kakang Mas Werkudara kula wau ora usah diomongke. Kecek dasmu, keceken. Aduh Bukulun menika menapa Bukulun? Iki wujude peleper tangga jiwa. Marata gage gawanen tumuli dina sak mengko ora suwe meneh kita bakal kelakon anggone kita mbangun desa. Perkencang Arudaya.
lho iki bocah kaya Arjuna ya sang glelengi kaya ngene iki ajane lentuk sandangan ki saka ngendi. Ningku kok enten teko iso ngomong teko dengkel ki. Ulun Bathara Narada. Iya, iki bocah kaya entuk sandangan saka ngendi wae ya kaya ora kualat ki lho. Bagong kita Badar piye? Wong kok mau ki mrene wis wujute kaya ngene iki padha ora tiwas gawa cewek kok jebul ra iso. Lah iki pancen bocah kelatuane kurang keduga wis tak suwanke marang ngersane sing gawe urip. Badara dadi sing asal mula-mulanira mandi ucape Sang Bathara Narada. Nek kok ngene iki wis gek kono gabung dolop ning panggung. Siap. Ngene kok padake angel wae. Ya dibengoki kancamu kana. Siap. Wis ngene wae mergo gawean ulun ping badarke karo kowe. Lan Adi Guru wonten dawuh Kakang. Samangke sampun ngantos dipun ambali malih pakarti nandika kados maten inggih Kakang Narada kula nyuwun pangapunten wis aku kondur makaya wedhus ana dewa cilik kono kok gajul antepe ra sebene bul nganggo sepatu Aladin. Niki pelemer tangga jiwa pulun. Iya. Saderenge kula nyuwun pangapunten mergi pakarti kula ingkang kados mekaten kula wau. Iya. Mboya dadi ngopo waton besok aja kita baleni meneh. Ngerti to Janaka? Inggih ngertos. Mengko getun nek to panah ndase mau bocah edan oleh sandangan saka ngendi. Wah niki kula beta, kula nyuwun pamit, saderenge kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan nggih mungkulun. Iya. Muga-muga kasembadan lan muga-muga bisa kasil ndadekake berkah kanggo kabeh kawula kita Bagong. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit mungkulun. Ayo mulih ya Pak. Yo. Wis ya manik moyo aku njaluk pamit. Aku arep bali ning Madyapada ning njaluk ngapura nek pakartira anakku mau kaya ngono. Inggih Kakang mboten dados menapa. Kula ingkang nyuwun pangapunten. Wah, iki njaluk ngapura dasare bola-bali kan dhisik mentuk bulan baleni. Kowe iki pendak-pendak ning perkara cilik tok gedhekke, perkara sepele tok dadekke tenanan. Anggrene ngopo-opo sing tok dadekke jalaran ming Semar mongko janjane udu. Kowe iki senengamu gur nglincipi sareng papak golek perkara. Kowe senengamu mung golek eleke Semar. Kowe iki senengamu jan ming golek klerune Semar. Tok bulan baleni wae. Inggih Kakang kula nyuwun pangapunten saestu. Nganti to baleni neh gah aku nglakokke Bagong bangun desa. Ya ora anjur ngono kuwi kok pamung ya cenakone kaya abot iki padake ora. Wis aku lak bali nang Madyapada matur nuwun lho Manik Maya. Inggih Kakang Semar. Ayo bali rasa suwe-suwe.
arsa madangi jagat duk mungup aning sapucak ing wukir marbak bang sumerat keneng soroting surya mekalan gunung Gek napa nek ngeten? Gek ajeng napa? Ah sak karepmu wae ki sen ngamuk kok kaya ngono. Mun purna lelakone Den. Yo. Mugi-mugi sak mangke anak kula anggenipun sampun kelampahan anggenipun bangun desa. Walaupun tidak terlihat skinnya. Para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak kepiye Bagong Lembangun WC umum. Iki lagi tak bangun kok. Ya lagi ngaduk aku wis santai wae wis santai. Ora usah digagas. Heeh. Nek bar iki nek wis garing tak jajale. Caedan ora mugi-mugi sak mangke tansah pinaringan sehat sedayanipun nggih Den. Yo, nyuwun pangapunten sak mangke nek akeh kathah para-para ingkang napa niku jenenge ngersakaken lagu ning dereng saged kula pinanggani nyuwun agunging samudra pangaksami nyuwun pangapunten sanes wekdal kula pinanggani mergo niki amplope ajeng kula taleni terus tanggal 8 nggih insyaallah ajeng kula pinanggani sak saged-saged kula yo kok mengi ya iya apa isih kebelet yo mengi ya iya singkat men jawane. Gage, selak rasa. Wah, salam budaya.